Wis timbangane awake dhewe gemberah perkara korek. Burungane tangga ra penak. Kok waplokan piye saiki? Ayo, cak ndi kowe? Ya ning kene cok apa ning ndi? Ya wis, nyoh, dunyo sik. Mending kowe dhisik lho sing nonyo aku. Masalah kowe nek tukaran ra tau nonyo dhisik. Wis ta rasa sungkan dhisik lho ora apa-apanya. Dancok, nanan wae dibae. Lah piye gelut omo sate ra tenanan? Dancok nonyo ndas kowe. Obah ora wayahku kok. Dancok jomblay kowe. Waduh, patah ini arek emang. Matane tebak ning kene kowe. Medhok ora? Hei, medon. Cak gelut sama Melayu. Dok. Iya, Dok. Aduh. Hei. Hei. Cok nanti ya cek emang. Budi, karo anak wong liwat kiri ya. Budi. Kebon iki tiba yo anggrek. Iki yo apa ta? Sopo ta mari kendat ning ngono iki? Wah, tepak iki. Kena jebak cah gendeng emang. Wong kok lak wis. Ampun Dok, dancok ampun Dok. Dok, ampun Dok. Dok, dancok. Dok.